Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asfa'in nama ba'du. Biasanya ngomong berswidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah Sirine napa gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Al-Qur'an. Dari Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone dua hal. Yaiku kepengin sugih, kepengin mapan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Nah iku repot, wong ape mati cita-citane cek kepengin sugih. Berarti ditulis pangeran hadza yamut iki mati tapi cita-citane kepengin sugih. Tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya iku iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himah itu, lah itu melebu hadis man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Jadi paham sang. Jadi itu jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nek saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklokno dunia. Wah, betul. Soben kene umur apa? Umur sita dia. Tidak, nggak setor patang jus kerungu kabar. Yes, aku pas mati, aku jenis yaltamisu fihi ilman. Yo mana? Kalau ini rodok cocok. Karena ngapa lo abad es ngajingin, nah sang rahat ngaji nganti tua, no, soalnya cek golek nopo. Mang luar biasa, mau golek. Begini ku wow, sing iso jaga dunya namung ilmune ulama. Ini kulo rasakno tenan. Kulo nu duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar temu. Nak cerita kulo nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kulo nate teng Malaysia nilai santri-santri bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kae tau ngaji abe jenengan. Mriki wong edan kabeh, ora edan kulo tok. Perkarane Lah piye? Perkarane kulo jek salat, terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki cek gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lo coba kalau dia andikan tidak pernah ngaji, mungkin cara berpikir orang Indonesia itu pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Bakasannya kus. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, ngobel. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ngasih lo duit, sing ngelunglai itu. Tapi nak pikirannya wong soleh kan ora. Supaya ra sujud elek udah kok repot, wae ra sujud elek angel temen. Penak di. Sok mau mikir bulet-bulet sok gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae gitu ya wasjud. Tarif. Wis ngono, nyatane tenan. Santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja untuk nak duwe dhuwit yang ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobil ora. Pikirane pokoke luwih apik nyatane sujud. Ya wis ngono. Lah pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanye. Kowe lah ora tekem wis do kanut-kanut ngono aku serah. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran ku bener. Pangeran mirsani utekem ku ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak donga seperti Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wae Nabi wis pirsa umat sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine sampai Nabi donga marai donga Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmin. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik. Kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa? Dunia. Jadi cara wong soleh misalnya numpak mobil pikirannya numpak mobil Alphard orang maca bismillah masya Allah ini kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah alhamdulillah cek maca apa bismillah ngono ae pikiran wong soleh pokoke ngono. Wis pokoke aneh jan wong soleh kok aneh. Tapi iku mahallu nazarillah. Tapi wong soleh ngene iki mahallu nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu.
Malahnya apa nggak ada nyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iku ora sida. Piye wong alim sing pikirane sik bener. Malahnya omahe wong alim ning dunya iku koyok lintang sing ning langit ini hadis qudsi. Malahnya omahe wong alim go titen-titenan dene. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Usem kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer thalibul ilmi iki cerita Imam Malik guru Imam Syafi'i iku nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya ku akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek nata batane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku ditanya, apa yang kamu peroleh dari Allah? Dari barokah golek ilmu aku mbek Nabi mau kacek tolong soft. Kacek tolong napa? Soft. Tolong soft itu sudah termasuk dia, berarti dengan Nabi hanya 2 soft. Iku ada Nabi, terus ada para sahabat, terus di belakangnya ada dia. Enggak hebat tenan. Jadi Nabi, terus sahabat, terus dia. Nah, itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi Yusufnya luar biasa. Mau barokah padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kula waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? A'tanillahu ta'ala bikulli babin ta'alamtuhu minal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misale Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho mus carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijen ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoke apa mesti cara ngene gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu iku nek cara fikih kan ada hulkum, wadijen, mari. Terus kok tak warai lah, pokoknya yang wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli ya. Nak dagingnya kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari iku dadi darajatan fil jannah. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah sinau meneh misalnya bab zakat, dunia itu rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya jadi darajatan. Setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil jannah. Padahal kayak ngaji kelotok 11 tahun, aku pirang bab, wah sentok, akeh wis napa? Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan dunia luwih akeh. Lah ngaji waras sak wulan pisan sing dunia bedino. Lah iku mari perkara. Fa'atoni Rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balaghtu ila darajati ahli ilm. Ngeten-ngeten nggih. Kudu mau mencelot. Falam tabluh bi ad-darajat ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau urung bar wis mati, orang jus wae. Orang jus wis napa? Mati. Kena nganti 30 jus ora apa-apa kan dimulai saiki kok mati-mati bar piro? 30 apa? Kalau di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula roh tenan radi candalem. Setore bapak namung 8 jus. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rada do seneng. Nggih sering gejlekan. Nggih tahlilan jejer kula. Maca akhir Baqarah cek tak oleh. Maca kulhu tak peng. Aja maca kulhu. Tapi kulhu jus 30, setara mau jus 8. Kan saiki mangkel pol. Lah tidak ada agar mami kok kira-kira mamu ana aku. Gus ana ta ora? Rawuh ta ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca jus 30. Setara jus 8 kok maca jus 8. Mulane cara aku imam-imam semaca kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau.
Ya kulo juz pinten? Jadi dia ini orang anti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata anbiya. Wis tambahi. Faqat hatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bisunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh ini bisyarah gitu. Hatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah faqat hatam tu monggo teman-teman wajibno ingsun. Sing kata hatmun. Hatmun ini maknane napa wajib. Aku wajibno ning awakku dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati anbiya'i utawa misale ora autalibun lidzalik ujek golek-golek kok sampeyan ini jenenge ijek napa golek-golek iku ajma'hum fi darajatin wahidah engko tak kumpulno mbek gurune fi darajatin wahidah mane koyo kula dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya ngono aku kadang-kadang aku tak rewangi apal ribuan hadis wah serepot kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya toh, wong alim diundang sewu gaya. Misalnya Abdul Qadir Jalani tirakat 15 tahun mangan godhong Abdul Qadir. Masa dadi Sultanul Auliya gratisan 15 tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumuman ya Abdul Qadir Idul Jannah. Swarga pancen wong papan atas. Engko pengumuman kedua yo dan para penggemarnya. Wah, repot. Ya sekutu siap keputusane pangeran, Pak. Ya sekutu rido. Mbok bojone barang padha ora roh kan. Kudune kowe elek sithik akan mosok padha. Terus fa'atoni rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoke angger gelem belajar derajate padha mbek gurune. Wis. Falaisa baini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa darajatani. Aku mbek Nabi mau kacek 2 derajat. Darajatun huwa fiha jalisun. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. Wa haulahu annakulluhum. Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi 2 shaf itu satu shaf para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya wal mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatun man ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatuh. Terus shaf ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayyaroni hatta tawassatuhum. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengah mong. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala min terus. Wae disambut. Ana iki sampean ramale ngalim wis tetep melok ndosok. Tawassatu ndosok. Wah, repot. Saiki yo cah elek ra sopan asline, tapi piye wis. Tapi janjine pangeran, pokoke anggere melok golek ilmu yo dipadha. Misalnya kowe muni ngene, ya Allah saya enggak ingin sakit. Ternyata cara Allah menghilangkan dosamu harus pernah sakit. Kita kan tidak pernah tahu hikmah di semua kebijakannya Allah Subhanahu wa taala. Kowe minta sugih, ternyata halaku ka fil hina. Ternyata rusak nak sugih. Banyak kan orang ingin punya sepeda motor, ternyata kematiannya lewat sepeda motor itu. Kita enggak pernah tahu. Kenapa enggak pernah tahu? Ya daripada ngono wis resiko ngono, ijazah guru-guru kita wis duwe niat kaya niate para wali. Paham nggih? Dados ngoten nggih kula numpun ngaji kalian wong alim-alim kathah, maca kitab nggih pun kathah. Dados kula warai iki sirine makna Quran ngeten nggih. Jika ada makna Quran yang terkait fisika atau matematika atau apa saja, iku yakinkan bahwa itu pendapat Anda. Kula baleni nggih, kula ngomong nang ngarepe pangeran, iki kula tanggung jawab. Nah ana ayat Quran sing terkait fisika bisa dibuktikan sekarang juga di zaman akhir. Niku kudu mbok maknani sesuai keyakinan. Tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Kowe yakin iku makna sing cara kowe, tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Jadi misalnya mau Allah dawuh kan al misbahu fi zujajah. Zujajah tetep maknane mau kaca tok. Kula baleni, kula kan apa ayate iki? Misale jelas ya al misbahu fi zujajah. Zujajah maknane napa? Kaca. Kita sepakat kan zujajah maknane napa? Kaca. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min sajarah. Lah makna fatilah ku dawuhe mufassir. Makna umbubah nggih dawuhe mufassir. Dadi akhirnya dadi makna sentir ku gara-gara mufassir. Paham nggih? Eling-eling nggih. Dadi umpama iku keliru ora kelirune Quran, kelirune mufassir. Dadi riyen ulama Kudus. Dadi walhasil ini kula cerita. Mari kalau cerita tentang mereka bingung ya, nak etika wong Jawa cerita ora oleh nyebut jeneng.
Nah etika ahli hadis jeneng kudu disebut, nah ora dadi hadis majhul. Paham ya? Kalau baleni ya, nak pendapatnya kesepakatan ahli hadis, nak cerita ilmu kudu jenenge disebut. Nah cara etika Jawa, nak sing nyerempet-nyerempet miring itu ora oleh napa? Disebut. Jadi di Kudus itu pernah ada perdebatan, kiai ini alim, gurune ya alim. Tapi muridnya itu ketoke luwih alim banget. Sing gurune yakin wong munggah bulan ora mungkin. Zaman Armstrong, Karen Armstrong ini sing munggah bulan pertama Neil Armstrong. Zaman kula cek alit. Tapi kalau alit lah anak kiai putune kiai dadi krungu-krungu perdebatane. Ora mungkin. Nabi Muhammad sing kekasih pangerane munggah langit kangelane koyo ngono mbek Jibril. Kok meneh iki wong kafir gak mungkin iso munggah bulan. Wong bulan ning langit sak keempat. Wes duwalil. Jadi muridnya mungkin. Pokoknya mungkin. Jadi gurunya mendalil Quran, dalil hadis, muridnya tetap mungkin. Suwengi debat, bareng debat mulai bar Isya sampai jam 3 ora putus. Sesuk gurunya kaku hati mbek mutung. Pokoknya cara aku ora mungkin. Gempur bah nak cara jenengan gak mungkin. Alhamdulillah ampun putus nih. Lu kok nanya aku? Lagi tapi kisah nyata. Oh itu mutawatir dengan antar kiai. Kok nanya aku ya? Mboten bah. Pokoknya nak cara jenengan ra mungkin pun kula setuju. Nek sementing cara kula tetap mungkin. Akhirnya gurunya balen, udah ajak debat lah. Mboten pun taslim niki pun bener. Jenengan muni cara kula niku pun bener. Jenengan muni cara kula wis bener. Cara jenengan gak mungkin, cara kula mungkin. Lha nek kowe wis taslim kok mulai mau debat, lho masalahnya jenengan muni cara Allah. Padha ora roe kersane Allah. Ora kacer, murid gak ora kacer. Dekne mau muni ra mungkin menurut Allah, menurut Rasulullah, men dalil Quran, dalil hadis. Lah iku kula sing ra trimo, ora mesti nak cara Allah ngoten, jenengan yo ora Allah. Padha ora roe. Lah nek muni jenengan cara kula mboten napa-napa. Niki cara jenengan ra mungkin, cara kula mungkin. Lah dalam hal ini semua ulama sepakat bener muridé. Karena zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau sering benar. Kalau ulang-ulangnya, zaman Sayyidina Umar Sugeng ketika beliau sering benar, tiap keputusannya itu sampai dikultuskan hadza hukmullah. Ini hukumnya Allah. Akhirnya Sayyidina Umar duka pidato, la taqulu hadza hukmullah wa qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah bilang ini hukumnya Allah, tapi bilang ini keputusan Umar. Karena kalau benar bisa keputusannya Allah, kalau salah biar tetap keputusannya Umar. Betul, ada beberapa keputusannya Umar yang diyakini salah terus dirubah. Bahkan zaman Umar cek Sugeng semua masyhur ke masalah hajariyah, masalah yang miyah ning bab napa faraid. Jadi ning bab faraid itu ngeten, pokoknya tak terangno nggih. Tak terangno gambarane. Ning bab faraid itu lucu, pokoknya nak sakik, dulur sakik iku asobah, paham ya? Tapi nak dulur li auladil malah furud, mindawil furud. Suatu saat ono masalah dulur li untuk warisan sakit berhubung asobah. Malah untuk warisan. Akhirnya si orang tadi menyoal, ya Umar, halla abuna kana hajaran mulkon fil yammi. Atuk bapakku anggap ae mati di watu sing dibuat nih segoro. Jadi bapakku ora ono gunane. Terus Umar jangen-angen, iya ya ono bener e. Mergo nak akhun sakit, iku berarti yo tetep duwe akhun lium. Nak akhun lium ora mesti akhun sakit. Saiki bapake dibuat wae. Nak bapak dibuat berarti mau dihitung lium. Walhasil Umar Cek Sugeng pun menangi. Oh iya, sodakta, kata Umar, sodakta. Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal istihad ya, dalam hal apa? Istihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah istihad jangan pernah bilang itu hadza hukmullah, karena nanti ngatasnamakan apa? Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang kita salah. Di pulau sing nyata gemin alakin Solo gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gadah pengalaman ketika jadi tim tafsir. Ini nyata pengalaman saya.
Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis, pokoknya wong Arab pun bahasanya kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim itu dianggap zigot yang sukses. Terus ini nanti janin. Jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang nggak berhasil naik di dinding rahim nanti hilang. Nah, hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Nah, sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane alakin zigot sing menempel. Kiai kuno kadung maknani segumpal darah. Wah, iku nek ning Mesir Al-Azhar diguyu segumpal darah keluron. Dadi guyonan segumpal darah itu dadi apa? Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Darah. Mulai sperma itu nggak pernah mengalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di Sui itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mereka maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kula surati kan kata sing kanca kula takon-nakokno zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa. Yang ada itu kholaya, itu tadi semacam zigot sing nempel, nggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau anda maknani min alakin itu segumpal darah, itu makna anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau anda itu paham ya? Quran hanya bilang alak segumpal darah itu sampaian sing maknani, paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin aliko ya aliku alakon, pokoknya sesuatu sing nopo nempel kados sing alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing. Kula ki nate dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas wis manusa digawe saka segumpal darah. Aku hafal Quran ora ono kata segumpal darah wis omong ngono. Sing ono khalaqal insana min ala. Endi Quran segumpal darah endi gek itu. Lah itu kadang klirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran, padahal ono ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu, tapi kulo gak ada khilaf, gak ada alasan luwet. Saya tetap setuju sama kiai maknanya segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis, misalnya ruhin diciptakan dari darah, ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah, atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tau di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma, terus dari sekian ribu zigot yang bisa naik ke dinding rahim yang jadi nopo janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane muridnya ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 kesel. Pokoknya cara aku ora mungkin pun mbah niki pun clear niki pun clear. Yang penting jenengan aku muni qala Allahu taala niku. Akhirnya masalahnya mau dibuang. Ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allahu taala. Paham ya? Terus niki penting kalau aturakan. Jadi jogeman kedarani wong nentang Quran. Jarang wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mereka subjektivitas mufassir. Dia subjektivitas tuh mufassir. Mau macam-macam. Kalau nanti disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Ya kula kan sering surat-suratan be ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan. Dimaki modal buatan salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-gara niku bae disurati ngeten ya Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal tidak benar, itu tidak boleh. Apalagi Wahabi, wedenge pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan misalnya Israiliyat ngeten iki contoh ini ben sampean ngerti ya. Niki tak anggap niki ngaji bonus iki kula nu sakjane peprai tapi kula ora kulino napa prai. Kula kemarin kan saking Masjid Aqsa terus ngaji ini mundur tapi insya Allah untuk bulan depan kula tanggal 21 nomor 22 tetap ngaos sing ngaos Februari niki mulang kodok mulang napa kodok. Misalnya Nabi Dawud
keyakinannya kiai sa Indonesia, ora trimo sak Jawa sa Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Daud kan dibojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku dibojo kan. Dibojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nak kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Wis suri. Jadi misalnya kan ya aku dibojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku ndelala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku di 99 tetep dibantah mbek setan tapi ra ono sing kaya iku. Ya repot to. Ya tapi bojone 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Alhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sak pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka naba'ul khosmi istasawwarul mihrab iddakhulu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan, padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ra usah mbok kaget ngene, pokoke aku iki masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tusdid wa dina ila sawais sirat. Wes ra usah mbok kaget, iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula disitak wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud wah dolem banget. Wah sentai dolime dari dapet. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum 'ala ba'din illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa qalilum mahum. Wah iku dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku wong saleh-saleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolem, dolem tenan ilang loro iku. Bar loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah iku ora aku. Lah iku mulai wadzon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarara raki'am wa ana dekne langsung sujud nangis. Masya Allah kok dicontohno wedhus. Oh itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu ya. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kulo itu kalau merubah tafsir seluruh Indonesia, gue mulai apa saja, mulai terjemahan Jalalain iki sebagai Bisri, wong kulo ge maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka sampai milik Depak sampai milik saya. Lho kulo wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kulo waca sing kira-kira rawan masalah kulo wacani kabeh. Mulane kula dibedak rugen wis kadruwen tur mlayu men waduh. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan. Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil hadis. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran ku sapa? Wong cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe nawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih ya padha wae padha ra roe. Padha nek ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arifin, kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusannya Umar. Nak menawa salah, iso direvisi. Paham ya? Nak iso salah, nak menawa salah, sakit nopo direvisi. Paham ya? Tapi gini wow, malane wow makna sentir wow, nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir.
Paham sing ana mau az-zujajatu kana kaukabu. Nah dhisik agar zujajah iku sendhe. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik sik iso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate Allah ora iso napa? Konslet. Dan kita tidak pernah tahu. Soalnya mana nih kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mana nak debat yang wae harus diakhiri. Pokoknya cara aku gak mungkin. Ya pun bah pun bar nih pun clear nih. Nanya aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham? Jadi jogeman muni debat muni hadza hukmullah. Kecuali yang mujma'aleh. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma'aleh. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lha nggih cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan, nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak meledak srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ora srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek waktu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup terus, Mbah. Lah iya misalnya mulane kiai Indonesia sering dinyak mbek ulama Arab. Indonesia kok pakai wong alim mergo Indonesia dilewati khotul istiwa katul istiwa. Delalah waktu sholat sing nang Mekah gaya polane padha mbek ning Indonesia mergo padha-padha dilewati khotul istiwa. Dadi ana zalatis samsu, gharabatis samsu, ana talaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai iku bakas apa saja. Terus ngene ra ono. Mulane adiru aklud waladina liman akal. Mulane kula nate ditanggleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islami. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam. Mekah Indonesia terpaut 4 jam, 4 jam. Nah sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009 terbang dari Jakarta, saya ingat betul saya terbang itu jam 1 siang dari Jakarta 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam. Berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kalau kepingin buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan ngenteni 5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso tak kebala wa minna minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang ke 10 jam cek padang. Lah saiki misalnya ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam isih. Jam 5 ning Arab Saudi. Nah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono. Nah, iku enak era dadi pakar.
Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan be ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngaten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Arane tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampe ke di guru roe makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah nek moros iku jawabane yo. Loh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka. Enak kena ora mikir penak pokoke wis. Penak lah soe damai lah. Kena ora mikir penak. Tapi sekarang itu nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku hati. Lah sampeyan aja takok lho, cara jenengan sebuti kok senengane kok numpang liwat. Yo orang. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Jadi tidak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Tidak mikir malah terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub, jadi sakit konsultasi, sakit tanya jawab. Paham ya? Mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan ku nggih ben ngerti. Mulane Sayyid Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Sayyid Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat-bulat. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangitan, wis gak ono arah. Apa ngabrek gitu. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pos ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Sayyid Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan apa ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan tidak ada arah. Dan saat ini jadi masalah. Dan anak itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada. Padahal sekarang bumi bulat-bulat itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ana ulama sing gawe guyonan, jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia ngomong ngulon dekne madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Lah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat, maro'ahu muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik be iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, ini benar. Walhasil suatu saat si profesor falak itu kemalingan. Kemalingan melayu ngene maling melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedatno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepinginnya aku mangkel profesor. Ilmu kok rupete ngono. Kalian tidak mangkel ilmu kok rupete ngono.
Nah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon, kayak madhep ngetan kan sama. Wah itu kan merusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Dia ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Dekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Ini kula terpaksa nyebut jenenge wong liwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andekan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum al-bayyinah wa illa khudda ala dzurri. Kamu harus pakai saksi, kalau enggak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Yo ora pokoke gak roh kabeh seperti tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau nggak ada saksi 4 sing roh langsung nggak bisa diterima. Sudah wong iku mulai Nabi ini mengakeh ya. Nabi ini mengakeh ngendikan dulu cuy. Sahabat-sahabat itu dihentikan ini. Kalau aja apal rapate, sebagian riwayat lafadznya itu. Iku kok delok anake wae. Ya saiki semeneng ae cung delok anake wae. Ingka nak akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas saqain. Wentise ngene, saqain niku napa cara mriki gares niku nggih. Terus khot lajas saqain. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokongnya ini. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakoen. Detail. Nak ngono tenan fawali Syarik bin Sahma. Berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadinya. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dinikah entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak. Nah itu menurut saya tidak bisa. Asal nggak ada bukti nikah tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi nggak anti ilmu. Lah itu hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu itu benten. Kalau balin malik hukum be ilmu itu secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu, itu meyakinkan anaknya si A, tapi itu tidak bisa merubah hukum. Nah itu hebatnya Rasulullah, yang ngendikan hukum tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Itu Rasulullah yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Nah, tapi kita kan gak secerdas Rasulullah, malah ngendikan hukum saja. Misalnya sholat yang ngaku hukum, orang Indonesia itu cuma demulon titik. Karena kayak nganggo ilmu, bedanya apa tuh madem ngulon mbek nyetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, ya kacau. Jadi hukum harus fauqal ilmi, hukum harus di atas nopo ilmu. Mergo kena nuruti sains niku ora ono bari. Nggih, napa ora ono bari. Jadi ini pentingnya ngaji. Terus kowe jogeman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Mana? Mulane wau terus akhirnya muridé bareng muni. Pokoknya cara aku ora mungkin, bareng muni cara aku itu langsung muni alhamdulillah perdebatan ini selesai. Jadi ternyata dia mau bantah mergo gurune sithik-sithik qala Allahu taala. Lha iku sing mari murid ora trimo. Pangeran udah dicangking-cangking. Mulane kula nak jenengan pokrol bodoni mboten kula lurusno sing kan wajib iman.
Kalau sering tentang jagungan tentang yang fatwa hukum ra bener, Gus gak mbok lurusno. Kan ra wajib iman, jadi ben wis. Kan kita tidak harus percaya kan sama orang itu. Nah kecuali dia nemuni menurut Allah begini, ini tak bantah. Pangerane wong akeh, dia kok ngeklaim. Paham? Jadi makna wau jelas ya. Jadi makna napa? Sumbulah napa kendil napa? Iku maknane mufassir. Lagi-lagi itu maknane napa? Mufassir. Nurun ala nur ya tinunjukna sapa Allah linurihi maring nuri Allah dinil Islam ing wong ya sak kang ngersakno sapa ing man. Wa dribulan napa gawe ayi bayin untuk gawe jelasno sapa Allah al-amsala ing pira-pira perbandingan dinasi maring manusa takriban krana marekno li afhahim maring pira-pira fahami annas li atabiru supaya gelem itibar sapa annas fayuminu mongko gelem iman sapa annas wa ta'ala fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dat sing pirsa wa min huran setengah sangi sek ndarbul amsali utawi gawe pira-pira perbandingan to gawe pira-pira contoh fi buyutin ing dalem pira-pira omah muta'alikun bi sabbihu lafat yusabbihu alati kang bakal teko Adina maringi izin sapa Allah antur fa yen to den angkat itu azumatik seden mulyakno wa izkara lan den sebut yang dalam buyut apa ismuhu asmane Allah bi tauhid lan ngesana Allah yusabbihu maca tasbih bi fathil muwahhadah wa kasriha yusabbihu ay solid ke salat lagu maring Allah fi yang dalam buyut bil wudu ing dalam wektu esuk masdarun bi maknal hudawat lan gumaknane pira-pira esuk ay bikri tegese ayil bukri atau bikri sami ini waktu esok wal asal dan waktu sore al asal ya tegese waktu sore mimbat dizawali sange sause suruh lingsire srengenge jadi kitab Arab diwaca ning Indonesia ya ana zawal nak diwaca ning kutub ya ngopo lingsire apa srengenge sapa sing maca tasbih sapa rijal dan pira-pira wong lanang fa'ilu yusabbihu tilafat rijal fa'ilu yusabbihu bi kasri ba lan kasra ba wala fathihalan ing atase fathai ba naibul fa'il tilafat rijal dadi naibul fa'il lahu tilafat yusabbihu wa rijalun tilafat rijalun ku fa'ilun fa'il fa'ilu fi'lin iku fa'ile fi'il muqaddarin kang den kira-kirano yaiku jawab soalin dadi jawab pertanyaan muqaddarin kang den kira-kirano ka'annahu kila kaya-kaya diucapno ngene man yusabbihu man iku ta sapa yusabbihu kang maca tasbih sapa man hu ing Allah dijawab napa rijalun terus niku paling enak terus ben gak ruwet manane nggih ngoten mawon wong-wong apik ditenane sapa rijalul latulhihim wong apik iku wong sing latulhihim kang ora ngalahno kang ora ngilhakno kang ora ganggu ing wong akeh apa tijaratun apa perdagangan aisyra tegese tuku wala be'un lan ora jual beli wong apik iku wong sing gak tau kalah ambek dagangane ambek jual beline ang zikrillahi saking eling nang Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi saiki sing melarat lah ya lali pangeran repot saiki. Wong sugih lali pangeran alasane jelas ngurusi mobil anak wong melarat. Kula nate maca hadits kursi niki ngenyek wong melarat ya ngenyek wong sugih. Kula percaya mek hadis niku. Yabna Adam. Mata tasgholubi. Ke kapan sibuk mbek aku iku? Kowe nak melarat sibuk golek maisah ya lali aku. Nak sugih ngurusi donya ya lali aku. Kula maca hadis iku wah meriang tenan. Mau kabeh kok keliru. Jadi Allah dawuh yabna Adam, cek eleke kowe iku. Nak kowe melarat, sibuk golek dhuwit ya lali aku. Nak kowe sugih, sibuk ngurusi donya ya lali aku. Terus kayak kapan ngurusi aku? Bener jawabnya kapan-kapan sih. Repot. Kula nu ngumpulno al-hadis al-qudsiyah termasuk hadis al-qudsi sing kula waca niku wah matekno wong tenan. Panjen kurang ajar tenan. Sampeyan rekam saat ini wong melarat-melarat. Yo lali pangeran tenan. Khayal, fantasi bareng macam-macam. Mereka mau wis saat ini ruhin. Yo ngono mikir. Engko sing sugih mbok rekam. Yo padha. Dadi sing melarat sibuk golek maisha, sing sugih ngribuk noto. Mulai dari pangeran yabna Adam ke kapan ngurusi aku. Nak tak paringi melarat kowe sibuk goleki maisha. Nak tak paringi sugih sibuk ngurusi dunia, terus kapan ngurusi aku? Kira-kira jawabannya kapan-kapan aku Gusti. Parah guys. Lagi latul hihim tijaratun wong apik iku wong sing ora sibuk dagang ya ora sibuk jual beli. Ora sibuk, ora nyibukno ang dzikrillah saking eling ning Allah taala wa iqamis sholati lan nglakoni salat. Khudifatin buang apa ha iqamah ha ila fatiqamah maksudnya tak niku takhfifun. Takhfifan nggih napa takhfifun? Wa hadfu ha iqamah kayak sama non alif ya kak, takfifun atau takfifan? Nah takfifun ini berarti tiga mubtada ya. Khadfu ha'i iqomah utai buwa ha'i lafat iqomah iku takfifun iku napa?
ngrengakno nggih maksude wa iqamis salat boten wa iqamatis salat wa ita zakati lan maringi zakat ya khofuna wedi sapa ngakeh yauman ing dina sing dina mang tatakola kang molak-malik tatoribu tegese ora anteng fi ing dalam yompo al-qulubu pira-pira ati wal absaru lan pira-pira peninggal dadi wong apik mergo wedi ning hari iku ati molak-malik saking panike minal khofi saking wedi. Nah al-qulubu te molak-malik ati ku bena najati antarane selamat wal halaki lan rusak. La wal absaru te molak-malik mripat iku bena nakhiyatil yamini bena nakhiyatayil yamini wasimali antarane milih jalur kanan wasimali lan jalur kiri. Dadi sampeyan kena kiamat itu kaget tenan. Moro ndi? Jebule moro kiri. Waduh. Mulane enak sing melok toreko jadi digandeng mursite. Padahal yo akeh sing bingung juga ngadepi kiamat tetep bingung kabeh. Lan aja geman nggih wong ra ndek hafalan Quran aja geman nggih. Masya kulhullah sampean kudu hafal. Kok paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing ana Quran. Mun anjenengan ndel pokoke paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing beto Quran. Quran niku kalam wah niku qadim. Barang qadim ra iso disiksa mbek malaikat sing hadis. Malaikat itu makhluk. Mungkar nakir wah gak iso dene nyiksa barang qadim ben kualat. Mergo Quran niku qadim. Mulane kula setuju. Mulane wis kulhullah, tapi masalahnya nak kulhu gak berkeringat itu masalah. Jadi bukan masalahnya kan gak tantangan. Jadi apa ya cukup menurut. Muga-muga napa? Cukup. Tapi nak sing jelas ana riwayat sahihah pancen tabarok. Nggih sing wonten riwayat-riwayat itu tabarok. Terus zaman Nabi Sugeng itu ada kuburan sing ada sahabat dengar di kuburan itu ada terbaca surat tabarok. Ternyata si mayit ini terima kasih mergo pas sampai disiksa mungkar nakir karena dia orang nakal itu surat tabarok datang. Mulane darani surat Waqiah sebagian nama besar barang napa al-Waqiah sing jaga siksa, al-Munjiyah sing nyelametno saking napa siksa. Walhasil mungkar nakir itu pas ade nyiksa surat tabarok itu keluar. Ya mungkar nakir kamu maunya apa? Ya mau nyiksa orang ini karena dia nakal. Ya tapi masalahnya saya di situ, saya di hatinya dia, saya sudah mencampur baina mukhihi wa admihi wa asbi. Satu tubuhnya dia itu ada saya masalah. Ya tapi masalahnya prosedur aku kan nyiksa dekne mergo nakal, tapi masalahnya aku ning jero ne. Lah nek kowe wani, aku iki kalamu oke nak wani, aku ya ora wani nyiksa kowe. Tapi kudu nyiksa wong iki, tapi masalahnya aku ning jero. Ya disebut mukhajah bantah-bantah. Lho ini tenan sampeyan waca teng tafsir Ibnu Katsir banyak lah. Walhasil akhirnya bantah-bantah terus gak putus. Biasanya ini lapor nih pangeran, lapor malah muka nakir sing tersangka. Gusti ini lho tiang kurang ajar, makhluk ini lho kurang ajar. Wong kulo tengah tini tiang niku kok badhe nyiksa. Ya mung karena kita koi pangeran, oke kok nyiksa karep piye? Mergi tiang nakal, tapi iku kalamku. Akhirnya surat tabarok, ya Allah, nak pancen mungkar nakir tetap nyiksa tiang niku. Jangan pernah saya termasuk mingkalamiga saya aduk hapus sangka Quran. Wah ya ora iso kowe kalam wah qadim. Mungkar nakir sing diamuk pangeran. Wah itu menggembirakan betul. Wah iku tabarok aku 114 ya. Wah 114 napa? Surat. Lah riwayat kulhu ayo do digoleki niku. Salah kan. Lebih familiar lebih. Tapi sejauh ini yang tentang itu surat nopo tabarok. Sebenarnya saya sebagai ulama juga nyari-nyari yang apa kulhu untuk solusi bersama. Tapi mau riwayat digawe-gawe kan. Tapi kalau di Jawa Timur sudah mulai kulhu populer. Istilahnya al-ataqah as-somadiyah. Nanti konten sing Jawa Timur gitu. Nek ana wong mati kan diwaca ono kulhu ping pira? 4.000 pinten? Apa 10.000? 100.000. 100.000 tapi sing teko iku kok dicekeli ucap. Lah nek sing ra anake ra keluargane ra santrine tapi pikir gak dijiwai to. Cewekel buak napa? Wong kula nate nekani ngoten niku sing guri-guri. Lah kok sak gegem suwen Gus ra anak kadang. Wah kurang ajar ya. Nah masalah nonton kula setuju madzhabe bapak. Bapak kula niku zaman abahe kabudut, namine Bandur Sam bapake kabudut. Niku wasiat kan macakno kulhu ping 4.000. Niku diwaca piyambak mbek kula. Mbek kula, nggih nang kula kalian bapak. Alasane
Nak diwaca wong liya iku hak terus ngurakute akeh-akeh terus nang bar. Maksudnya jupuke tak gegem-gegem terus. Ya jenenge ora dijiwai to. Diwaca piye Mbak kalian Bapak? Nah cara kula ngoten nggih, soal ngaji wong akeh ya wong akeh, tapi anak iku kudu maca dhewe. Aku yakin jenenge ora sanak ra kadang tetep wong tae padha berkate padha wis tetep gayane 100.000. Sampeyan yakin 100.000? Nggih nak cara kula nggih ngeten mawon sing jelas ana hadise tabarok iki kan isih ana umur beberapa saat lah isih ana. Misale sedina sak ayat tabarok pinten? 30 nggih. Nggih, 30. Mergo hadise yen sorry. Salah sunah ayatan fil Quran. Jadi Nabi memang menyebut sampai 30 apa? Ayat. Kula seneng debatin. Jadi malaikat pas digoswan pangeran dekne malah sing tersangka. Gusti ini lho kurang ajar, kula teng jero dapat dituduhi. Wah meriang malaikat. Terus, jadi malaikat itu kena digertak. Iku sing mau tabarok tok. Bayangno misale sing ngapal 30 juz. Jadi jurus tabarok wis ber, mun sing aduh mun. Lah kula cek golek riwayat kulo sebenarnya kula hingga detik. Ya tapi nak kapan-kapan ketemu tetep tak ulang nonton mriki. Muka-muka ketemu Pak, muka-muka ketemu. Tapi kalau nanti mau coba hadis mas kalau nggak mau ribuan, dereng kepanggil. Ya kalau alat takwa somadia itu ada, tapi ini wow dibaca begini loh. 100.000. Nak sing teko tiang misalnya, nak tiang ratokoh, sing teko berapa ini? 50 toh, kudangan nak buatan tokoh. 100. Nak 100.000 berarti sitoke mau coba. 1000 rasa anak rakadam, wah, nggak meyakinkan. Orang nak mau coba gremeng, wah tambah ramanti. Nggih api iku anak kandung nggih. Nak tengene hadis-hadis nyolati mayit itu sing apik nak padha-padha mungkin anak kandung. Mergo dongane luwih napa? Tenanan. Tapi nak teng mriki kan karena adatnya sopan sama kiai kan kiainya. Jadi asal anak yang sakit ngaji sidik-sidik ngoten tak cara kula nggih anak minimal pernah. Riyen pas bapak kapundhut itu mas saya nggih rawuh danten, tapi diantaranya itu ada yang saya imami sendiri, kula ngimami. Memang aturannya kalau kesunatan nyolati napa mayit, kalau anaknya bisa kan imame itu anak. Mergo asfaqu lahu luwe welas. Nggih dong masih ora cocok lahu omahe doyan warisane napa? Doyan tetep niku lah tetep. Lah ya nak cara kula setuju bapak yo pas Mbah kapundhut iku wasiat kulhu ping 4.000 diwasi Mbak kalian kula. Meskipun di acara ngaji bareng ya ada yang baca banyak, tapi beliau baca sendiri alasannya. Lah ya hak umur anake ya paling macane ya basa-basi sak kadare. Ya mau botpar. Mesti sak gegem sitok ora kok sak gegem. Paham ya, kula percaya dadi nek sampean wedi siksa akhirat niku paling gampang ya hafal Quran. Nek ra iso ya tabarok. Nah kalau ra iso itu sedang dicarikan sing napa kulo sedang dicari-cari napa sedang napa dicari-cari. Mergo kuwi wau kula percaya betul lah napa hadis Kanjeng Nabi tentang Quran kan enggak mungkin kalam Allah innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi Allah ora bakal nyiksa ati sing ana Qur'ane. Ya karena nanti karena sampean tangklet, nek ana ngapal Quran Gus tapi berdua penggaweane nakal. Niku ndelalah pas sampe mati niku lali. Pas dekne ngandalo Qur'ane lali. Mulane rugi-rugine umat kuwi wong sing hafal Quran sak ayat atau rong ayat atau hafal kabeh terus lali. Karena ini menjadi masalah kan. Pas sampai di gua andalan hilang. Jadi kalau gue di luar negeri ada dalam gue paspor, ya pas dicek hilang. Nah malah sing hafal Quran sing silang-hilang saiki ku warning peringatan niku. Wah ora iso mbok andalan. Mulane apale kudu nganti mati. Mulane termasuk dosa gede ngapal Quran lali maksudnya ora sekedar dosa gede kerugian besar kan nanti kan gak iso mbok gawe senjata. Mulane kula niki tahadus pinemat. Kula nate khataman Quran fi salat. Nggih sak urip-urip kula nggih bisa. Itu sekitar 6 bulan. Jadi satu hari itu 2,5 lembar istiqomah. Karena kalau maca kaya Ramadan kan kebanteran to nggih. Nak Ramadan kan nak khataman kan satu hari 1 juz sih. Berarti 20 rakaat itu
setengah rai. Nggih. Sinten? Serai. Tapi macane kan mesti kan awur-awuran. Menang bar nang wis. Wis mulai macane kan bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muzammil qum ilaila qalilan sawin kusunu qalilan usita ali waradil qur'ana tartila inna sanuki alika qaulan sakila inna nasyata laili asatu wa tawa apa mungkin malaikatilah kan bingung. Macane waratilil qur'ana tartila tapi kok digebut. Nah kula mboten nate jajal niku pertengahan mulut tak mboten salah niku. Nggih lon macane nggih lon tenan. Misalnya baca bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal mudzatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Mandek. Nek ora paham anane nggih kula mandek. Itu sekitar 6 bulan. Saya masih ingat betul sarung yang saya pakai baju ini. Iku lho kado bojoku. Dek nak aku mati, nak kepeksa mati ning omah terus kowe eling. Sarung iki pendem. Tak nggo neror mekan nagrawi ngomongku ya guyon. Kok iso piye Gus? Ke sarung iki tahu tak go khataman Quran fi shalat. Tapi ketoke yo wis wedi tanpa sarung iki wis wedi bro perkara ada yo wis. Ini bukan keangkuhan, yaitu tadi karena mungkar nangkir itu makhluk, Quran itu qadim. Barang qadim raiso tersentuh barang makhluk. Lane Kanjeng Nabi PD, Allah gak mungkin nyiksa ati sing ana Quran. Maksudnya Quran itu barang qadim. Tapi masalahnya nak bakat disiksa delalah iku. Ape mati? Lali. Padahal cuma dites pangeran jan kon deres. Kena apal waca. Meriang kan? Lah umpama ana hadis kulhu kemungkinan lali kan kecil. Nah ini sedang dicari warna. Wah, ada surat Ali Imran wis meriang tuh, sudah tengah-tengah. Momen. Apa meneh An-Nisa sing seguri-guri lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun terus mandek. Merian Gusti. Golek musaf ra ono ning kono kene ra ono. Dadi dites. Mulane ngendikane ulama kena kepengin sampai sowan pangeran Quran gak lali zaman ning donya tau semaan ning ngarepe pangeran. Iku ngatamno Quran fis salat. Memang fatwanya semua ulama. Akhirnya Imam Syafi'i tiap satu malam ngatamno Quran fis salat. Wala wali zaman kiai hafid ra iso iku terus ngatamno Ramadan. Tapi masalahnya kan digobot nih wow. Digobot wes, ngarutil Quran atau tidak nasanul ke alika orang sakit nasyata laili asatu wa tawa apa mukila innalaka fil nahari sabhan tawila was krisma rabbika bukra tawa asila. Malah nak sing nyemak semaan didekok gurine tok. Kabeh wong nyemak ketatok, kowe kok iso nututi tak delok gurine Gus. Lah kula niku ana wong hafal Quran, kula gek cilik kula sering semaan kula mboten purun semaan cek tuwa gek cilik kula sering. Batin wong iku utun kok iso bedak tak takoki, "Mbah kok saged bedak?" Tak delok gurine Gus. Ayat pojoke lho, gersi gurine padha ya. Wah, parah. Lah pangeran nyemake ra ngene iku masalahnya. Jadi jengben nak sing tenan apal iku dites. Lah niku dawuhe ulama-ulama nak kepengin somben sowan pangeran ya wani disema niku tahu khatam fis shalat. Mergo awal taqarrub ila Allah maca Quran ini peringatan go hafid-hafid iki. Awal taqarrub maca Quran niku fis shalat. Kula baleni malih. Dadi nak Quran sebagai hukum iku dadi hukum fikih. Tapi nak ta'abbud tilawah iku fis shalat. Mulane qumil laila illa qalila. Jadi awal Quran tilawah digo taqarrub iku kudu napa fis shalat. Awale lho. Mergo napa qumil laila illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Qumil laila artine salat apa sekedar dersan. Salat mergo ayate terusane inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai laili wa niswahu wa sulusahu wa ta'ifatum minal ladina ma wa yuqaddirul laila wan alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Jadi ku asbabun nuzul iku nabi diwajibno maca Quran fis salat. Akhirnya Nabi gak kuat, mergo kakean, terus akhirnya dibagi-bagi. Terus era Sayyidina Utsman, beliau khataman Quran fi sholat tiap hari, sak rakaat itu khatam Quran. Jadi Sayyidina Utsman itu tahu dinyak sahabat, mergo nak witir sak rakaat. Sehingga sahabat yastahkiru amalah, witir kok sak rakaat. Normali witir kan 11, 9, 7. Paling afdal pinten? 11. Ditambah rakaat Isya nggih, 13. Terus dari bojone kowe ora roh witire Utsman sak rakaat tu ngatamno Quran.
Wah, sarokaat tapi nggak tahu nak Quran. Jadi mulai dari sakpet nanti subuh. Di sini orang kiai jagungan orang. Saiki alhamdulillah kok tren. Gitu. Paham ya? Terus nak imam yang paling pas spoiler mulai Imam Syafi'i manfaat ilmu nganti saiki dia ini nirakati ilmu itu tiap hari khataman Quran fi shalat. Kulla yaumin. Imam Bukhari nak Ramadan ping pindho khotmatan fil laili wa khotmatan fin nahar. Mulane Imam Bukhari populer nganti saiki barokah dia ini nirakati Bukhari khataman Quran niku khotmatan fil laili wa khotmatan fin. Ora ana sing ngundang. Yo ora ana sing nyalami template. Yo pokoke ambek pangeran. Nah, tapi sing semaan yo apik ae di bang sing ora payu malah repot. Malah ora tau deres to Mas. Di kula golek-golekno lan menawa suatu saat nak menawa suatu saat ketemu hadis napa kul. Nggih tau nak niku setelah ngarepe pangeran mboten lali nak niku. Nak kul lali yo napa? Kebablas. Kula nak kul lali eling critane bapak. Kula niku riyen nak teng sarang Rois Fathul Muin. Nantinya mbek bapak. Kowe Rois lah terkenal ngalim fikih lah. Kowe ora ngarep iso jawab pertanyaanku. Fikihmu gak lengkap. Kalau dia sempat rontok tersinggung, dia maksudnya bapak fikih gak lengkap. Jebule bapak itu sering guyon mbek Mbah Mun, mbek kanca-kancane guru-guru iki. Fikih cara kula mboten lengkap, Mbah. Beliau tahu ngalami kejadian imam Jumatan niku maca hal ataka haditsul khosyah wujuhu yauma idzin khosyah amilatun nasibah. Iku makmume iku muni subhanallah. Subhanallah. Akhirnya diganti sabbihisma aja muni subhanallah. Akhirnya diganti kulhu. Mosok kulhu kok salah. Kulhu wallahu ahad Allahus samad subhanallah. Karena makmum tidak punya solusi untuk mengingatkan. Akhirnya wong sing wudu rong salat, urung maca Fatihah. Ternyata salah iku urung maca Fatihah. Jadi langsung maca surat. Lah tapi fikih kan gak di solusi kan nak ngelingno kon subhanallah. Akhirnya pikirane imam iki surat panjang menawa aku lali. Wah, akhirnya terakhir diganti kulhu kan. Lah diganti kulhu aja. Subhanallah. Lah akhirnya kan makmume gak kesulitan kan. Piye solusine ngelingno? Lah akhirnya sing ra salat terang-terangan, urung maca Fatihah. Ya wis akhirnya maca Fatihah. Aku lari dibedai bapak, cara kue piye? Maksudnya makmum, sing makmum be sholat itu cara kue muni piye? Lah selama ini imam kok bedilingno subhanallah ya nak terima salah-salah ringan, salah berat ninggal apa? Fatihah. Lah itu pentingnya diskusi, akhirnya ngerti ya ternyata ada yang kurang juga. Mau soal ataka salah, wajar kan? Sabbihisma salah wajar. Kulhu lho Cek. Salah subhanallah. Dia semulai panik imam. Wah, mosok maca kulhu. Salah. Jule, urung maca wah. Akhirnya maca Fatihah lancar. Lha kono kiai liya sing nyeletuk. Lah niki rada fiktif nasi. Iya nak trimo lali Fatihah. Nak kejadian din kok gak ngono. Imam tuwa saronge tuwa. Sujud suwe. Ya perkara ta. Makmume muni apa? Subhanallah, sujude ditambahi. Wong wis suwe. Lah wis suwe ketok malah men tambah sujud. Saronge tuwa. Lah akhirnya solusine piye? Sarong ngembedak, Mbak. Jadi nak muni subhanallah tok kan mesti pikirannya apa sujudku kurang, tambahi sujud meneh kan. Ijek dielingno subhanallah tambahi meneh. Ya tambah pertunjukan tuh keliru. Ya akhirnya gelem ngomong sarongnya suwe Mbak. Sakit. Astagfirullah terus lagi. Lah ini PR bagi kita ini hanya punya solusi nak wong salate salah, nak wong lanang subhanallah, nak wong wedok keplok. Iya nak ngono tok masalahnya kan ono sing butuh penjelasan. Terus kowe piye kan hukume piye? Nak cara kula wis diomong suwe. Anggap ae ngomong 5 hadis apa? Salat. Paham ya ngomong apa? 5 hadis salat. Wah sih itu muga-muga nak Fatihah pancen kisah nyata. Nak sing tambahane ra roh.
lihat dia supaya bales hum ing wong akeh sapa apa ahsana ma ing bagus-bagus perkara amilu kang nglakoni sapa wong akeh tawabau tegese ganjaran mah wa ahsan te maknane ahsan iku bi makna hasuna kelan nggo maknane husna nggih ahsana amilu ay husna ma amilu wa yazidalan nambahi sapa wa taala ing wong akeh min fadli sange anugerah Allah wa wa ta'ala yarzuqu ngreseni sapa wa maning wong ya sau kang kersane sapa ing man biwiri hisabin kan tanpa hitung-hitungan. Dadi Allah nak nyukani rezeki tiyang tanpa hitung-hitungan. Yuqalu den ucapno pengene fulanun yunfiqu biwiri hisab. Fulan wong iku nak ngekeki dhuwit wong liya tanpa hitung-hitungan. Wasi utekse banget oleh ngekeki kelonggaran. Kanau kaya-kaya dene wong layah sibu orang ngitung sapa wong, to layah sabu orang ngitung sapa wong. Niku sami populer iki mudhorek yasibu to napa ya sabu mak ing perkara yunfiku kang nafakono sapa manhu ing mawalam. Dan seketika kamu sudah kaya pasti punya keinginan kaya yang lebih. Faraghibu mongko te wong sing seneng fid dunya ing dalam dunya iku malumun den baidu. Wa talibu fuduliha utahe kang goleki keleweyane dunya iku masbun den baidu. Lawa rohbatu te sing keceluk seneng rohbah iku innama takhtassu. Angin pestine kekhususan apa rohbah bima klan perkara jawaza kang liwati apa mahadal hajati ing batese hajat. Lawal fudulu te kang aran fudul leluwian iku nama yutlaku mestine kamutlakno to kaucapno apa fudul alama ing atase perkara zada kang tambah apa ma ala qadril kifayati ing atase sak kadar kecukupan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa khairakum man tarakat dunya wal akhirah. Laisa ora ana sapa khairukum api-api sira kabeh iku man wong. Taraka kang ninggal sapa man adunya ing donya lil akhirati krana akhirat. Walal akhirat lan ora wong sing ninggal akhirat lid dunya krana donya. Walakin khairukum tetapine utahe api-api sira kabeh iku man wong. Akhuda kang ngalap sapa man min hadi saking sisi iki wa hadi lan sisi iki. Warwi alan tinruwatno anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu qol satune Nabi ku dawuh nikmal matiyatu ad-dunya. Nikmah iku sak bagus-bagus al matiyatu te tunggangan ad-dunya yaiku donya. Fartakhiluha mongko budalono sira kabeh ha sangka donya. Tubal irtikhal mongko gawe yo alat budal sira. Ha ing donya tubal lih mongko nyampe napa donya kuming sira kabeh al akhirat ing akhirat. Wa qalan dawa sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah ad-dunya uta dunya ku darusidkin iku omah kebenaran liman kedhe wong sedekah kang bener sapa manha ing donya wa daru najatin lan omah keselamatan liman kedhe wong fahima kang memahami sapa man anha saking donya wa daru hinanan omah kesugihan liman kedhe wong tasawada kang sanggup sapa man minha saking donya. Sifat berikutnya wasyukhun sadidun lan medit sadidun kang banget. Bukhlun tegese sifat medit wong sing kebujuk. Wa innal bilalan sak temne coba iku yak malu. Iku bekerja apa bila fi jismi ing dalam jisim ingsun kalian hale sithik-sithik. Tazawadu sangu sira kabeh lil mati maring kematian zadan ing sangu. Faqat nada mongko temen-temen nyeluk-nyeluk sapa almunadi wong sing nyeluk-nyeluk ar-rakhila ar-rakhila. Ar-rakhila ayo do lunga ar-rakhila ayo do lunga. Maknane irkabu tegese numpak sira kabeh markubakum ing tumpakan sira kabeh wasiru lan lumaku sira kabeh fitorikil akhirati ing dalam dalan akhirat. Mene kula terangno dadi kula bolak-balik matur kitab niki dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani nggih sing nyarai kitab napa Bukhari nggih. Asli kitab ini bernama napa Nasaikhul Ibad alal Munabbihat alal Istidad liyaumil Ma'ad. Nah dadi terus disarai oleh Senawawi. Kula tak nerangno secara ilmiah. Terus ulama niku saalim-alime iku mesti duwe niat takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek donya entek ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jarang wong rapati ngungseng donya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat dunia.